Bismillahirrahmanirrahim. Khotimatun utawi kiku pungkasan fi maratibi tahammuli kang tetep ing dalem mertelaken pira-pira derajate nanggung ing dalem pira-pira derajate nanggung hadis utawa riwayat. Mustanadu ghairi sahabi utawi sesendeane liyane wong kang bangsa sahabat fi riwayat ing dalem ngriwayataken iku ida asyrata ana 11 qiraatu syaihi rupane wacane guru alaihi ngatasi farq imlaan kelawan dikti min hifdhi saking apalane syekh au min kitabi utawa saking kitabe syekh fatah disan nuli kelawan nyeritani bila imlain kelawan tanpa dikti fakiro atuhu nuli wacani farq alaihi ingatasi syekh ay ala syekh tegesi ingatasi guru fasimauhu nuli ngrungune farq bikiro atuhu wairihi kelawan wacani liani farq ala syekh ingatasi syekh wayusamalan dan arani opo hadha iki simauhu waladilan berkoroko blau ing dalam sadurungi hadha bila ardi kelawan aran mentoaken kelawan aran mentoaken famunawalatan nuli kelawan ngelungaken au mukatabatan utawa tulisan ma ijazatin ing dalam sartani ijazah kaya defa kaya yento nyerahaken lahu maring farq sopo asyehu guru asla sama ihi ing asaling rune syekh au faran utawa ing farq mukobalan hale den bandingi mukobalan hale den bandingi bihi kelawan asal au yak tubu utawa nulis sapa syekh syai'an ing suwiji-wiji min hadis sange hadise syekh li hadirin maring wong kang hadir indau ing dalem sandinge syekh au ghaibin utawa wong kang ora hadir anhu sangking syekh waya kululan ngucap sapa syekh lahu maring farq ajastu ngijazahaken sapa ingsun laka maring sira riwayati ing riwayat hadis riwayatihi ing riwayat hadis anni saking ingsun fa ijazatun nuli ijazah bila munawalatin kelawan tanpa lunglungan wala mukatabatin lan ora tulisan li khosin maring wong kang tertentu fi khosin ing dalam hadis kang tertentu ka ajastu kaya lafat ajastu ijazah sapa ingsun laka maring sira riwayat al-Bukhari ing riwayat Imam Bukhari fa khosin nuli maring wong tertentu fi amin ing dalam hadis kang umum kajastu ijazah sapa ingsun laka maring sira riwayat jami'i mas muati ing riwayate sekabehane pira-pira kang den rungu ingsun fa amin nuli maring wong kang umum fi khosin ing dalam hadis kang tertentu kajastu kaya ijazah sapa ingsun liman maring wong adrokani kang nemu sapa man ing ingsun riwayat muslim ing riwayat Imam Muslim fa amin nuli ijazah maring wong umum fi amin ing dalam hadis kang umum kajastu kaya ijazah sapa ingsun liman maring wong asoroni kang nunggali mongso sapa wong ing ingsun riwayat jami'i marwiyati ing riwayate sekabehane pira-pira kang den riwayataken ingsun fali fulanin nuli maring awa-awaan nuli maring fulan waman lan wong yujadu kang den temu sapa man min nasli saking keturunane fulan tabaan krana anut lahu maring fulan famunawalatun nuli lunglungan au mukatabatun utawa tulisan bila ijazatin kelawan tanpa ijazah in kola lamun ngucap sopo syekh maha ing dalam syaratani munawalah au mukatabah ngucapi hadha ing lafad hadha utawi iki hadis iku min samai sangking oleh ngerungu ingsun fa'iklamun nuli aweh weruh bila ijazatin kelawan tanpa ijazah kakayakula koyok yang ngucap sopo syekh hadal kitab utawi kila kitab iku min mas muati sangking piro-piro kang den rungu ingsun ala fulanin ing atasi fulan fawasiatun nuli wasiat ka ayusia kaya yen to wasiat sapa syekh bi kitabin kelawan kitab ila ghairihi maring liyane syekh liurwiyahu drapun ngriwayataken sapa ghair ing kitab anhu saking syekh inda safari ing dalem nalikane lungane syekh au mautihi utawa sedane syekh fawijadatun nuli nemu kaya jeda kaya yen to nemu sapa wong hadisan ing hadis au kitaban utawa kitab bi khati syekhin kelawan tulisane guru ma'rufin kang den werui wal mutaru tawi kang den pilih iku jawaz riwayati wenangi ngriwayataken bil madhkurati kelawan pira-pira kang den tutur atasri utawi mertelaken biada kelawan iki-iki jawaz iku min ziyadati saking tambahan ingsun wal qaulu utawi pendapat fintina riwayati kelawan kacegahi ngriwayataken bil arbaati kelawan perkara papat ala tirupane arba qoblal wijadati kang tetep ing dalam sadurunge wijada nemu iku mardudun den tolak biana kelawan temen suni arba iku arfa'u luweh
luhur minal wijadati tinimbang nemu. Wariwayat utawi riwayat biya kelawan wijada iku jaizatun penang inda Syafi'i ing dalem munggo Imam Syafi'i wa ghairi lan liyani Syafi'i. Fal arbaatu mongko utawi perkara papat sadurunge wijada iku aula luwe utama. La ijazatu man ora ijazai wong yujadu kang den temu sapa man min asli fulanin saking keturunane fulan. Fala ya juzu mongko ora weneng apa riwayat kelawan ijazatu man yujadu. Mongko ora weneng apa riwayat kelawan ijazatu man yujadu. Wakilan den aturaken ta juzu weneng apa riwayat man. Apa riwayat kelawan ijazatu man. Weneng apa riwayat kelawan ijazatu man. Wakilan dan aturakan lata juzu ora wenang opa riwayat-riwayat bil ijazati kelawan ijazah bi aksamia kelawan piro-piro pandumani ijazah. Wakilan dan aturakan lata juzu ora wenang opa riwayat fil amati ing dalem perkorokang umum. Ama ijazah tuman anapun utawi ijazai wong yuja tukang dan temu sopoman min wairi koidin saking tanpa koyit iku fam mamnu'atun mongko dan kang den cegah kama kaya perkara fuhima kang den fam opo mabil aula kelawan luwe utomo wasoro halan mertelakan bi kelawan maopo alaslu kitab asal wana kolalan ngeriwayatakan opo asal fi ing dalem mamnu'ah alijema'ah ing ijema' wa alfadul ada utawi piro-piro lafate neka akan hadis iku min sinatil muhadisina saking penggaweane piro-piro ahli hadis. Fal tatlub mongko becik murih sapa sira minhum saking muhadisin. Wa min dalan iku setengah saking alfadzul ada ala tartibi ma ing ngatasi urut-urute perkara marro kang wis liwat apa ma amla utawi lafat amla amla dawuh sapa syekh alaiya ing ngatasi ingsun. Hadasani nyeritani sapa syekh ing ingsun. Qara tu maca sapa ingsun alaihi ngatasi syekh. Quri'a den waca apa hadis alaihi ngatasi syekh. Wa ana utawi ingsun iku asma'ung rungu sapa ingsun. Wa ana lan utawi ingsun iku asma'ung rungu sapa ingsun. Akhbaroni aweh werta sapa syekh ing ingsun ijazatan kelawan ijazah wa munawalatan lan kelawan lunglungan au mukatabatan utawa tulisan. Akhbaroni aweh werta ing ingsun aweh werta sapa syekh ing ingsun ijazatan kelawan ijazah. Ambaani nyeritani sapa syekh ing ingsun munawalatan kelawan lunglungan au mukatabatan utawa tulisan. Akhbaroni aweh werta sapa syekh ing ingsun ilaman kelawan meruaken. Ausoni waris wasiat sapa syekh ilaya maring ingsun. Auso wasiat sopo syekh ilaya maring ingsun wajatu nemu sopo ingsun bikhoti kelawan tulisane syekh wakot audo tulan temen-temen mertelakan sopo ingsun al kalama ing bicoro ala dhalika ing atasi menggono-menggono alfadul ada ma'amaroti bitahamuli ing dalam sartani piro-piro derajate nanggung hadis fi syarih alfiatil airoki ing dalam syarai alfiai Alfiya Imam Al-Airoqi wa qauli utai pengucap ingsun rupani au mukatabatan fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro ma ifadati ta'akhuri tahdisi ing dalam sartani au faida dadi kerine nyeritaken dadi keri anil imla'i saking dikte iku min ziyadati saking tambahan ingsun iku min ziyadati saking tambahan ingsun.